Antara wilujeng ingkang samiya rawuh ingkang rawuh mriki adene pasepuh kita hormati biasa nabi panutan Nabi Muhammad nabi kasan ingkang menata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngajai dosa. Antara wilujeng ingkang samiya rawuh ingkang rawuh mriki adene pasepuh kita hormati biasa nabi panutan Nabi Muhammad nabi kasan ingkang menata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngajai dosa. Para kiatna perkumpulan ini rahmatnya Tuhan selalu dilimpahkan. Syukurlah dalam kesucian Quran Khatim menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siapa di antara kawanmu setia membela idamannya Tuhan negerimu. Para kiatlah perkumpulan ini rahmatnya Tuhan selalu dilimpahkan. Syukurlah dalam kesucian Quran Khatim menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siapa di antara kawanmu setia membela idamannya Tuhan negerimu. Atur wilujeng ingkang samiya rawuh ingkang rawuh mriki Dewa sepuh kita ngormati biasa nabi panutan Nabi Muhammad nabi kang pungkasan ingkang menata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedoi dosa. Di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua, marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia. Bergiatlah perkumpulan ini rahmatnya Tuhan yang dilimpahkan. Syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siapa didengar kawanmu dia membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerimu. Ayo para kanca ingkang padha Upaya kanggo bela di agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking apa kejaba saking agama. Mila kita enggal padha upaya yen lan kersa enggal bisa uga kejaba jobane manungsa ya iku pangandung kita. Marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia. Bergiatlah perkumpulan ini rahmatnya Tuhan selalu dilimpahkan. Syukurlah dalam kesucian Quran Khatim menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siapa didengar kawanmu setia membela idamannya Tuhan negerimu. kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk ke surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung
masih ya mas ning alun-alun ayu pendek kulon omat ayune ora kampiun bubrake wong omat Semarang ya mas pabrike botot kuburan ke mendem sembayang king lebur dosa wadah pupur king golek duit ireng ya mas montore kanjeng kawa mringet asoperane oleh senang aja mung mandeng golek ana ngendi-ngendi omahe gunung-gunung ya mas digawe sawah yo kepiye oleh nglakoni durung-durung wis digawe susah yo kepiye oleh nglakoni Wes suwe yo mas ora jejamu jamu pisan godhong awar-awar wes suwe ora ketemu temu pisan seni topeng kawedar ireng-ireng yo mas motore kanjeng beto mriki tak supirane yen wis ana aja mbok mandang golek ana ngendi-ngendi omahe Areng-areng ya mas omahe rayap omah gendeng tak saponane ngedrel ngayel oleh njaluk ijab abot enteng tak lakon-lakonane ora-ora ya mas dipangan wedhus entah bidil geret dongkae pera-pera pamite adus mung ngenteni gendhaane awan-awan yo mas mundo imbayung ra kuat bawa kacange aku gemah dirapi wong bingung ra kuat nyogo wirange gunung-gunung yo mas digawe sawah wetan kali kulon yo kali durung-durung golek jaluk jatah dur kepiye aku lek lakoni ijo-ijo ya mas kok diunduhi geseng abang ora kurang duwe bojo kok dirusuhi geseng legan ora karuan mundhak klopo ya mas jangan diuntir kalau diuntir rusak magarnya punya pacar jangan dipikir kalau dipikir rusak-rusak moralnya Surabaya yo mas kaline mati Banyuwangi kondang satrine ngalam donya aja do lali dawuhe Kang Maha Suci Suralaya yo mas kae gununge Kulon Progo kabupatene Sulaya barang janjine atiku lara apa-apa tambane ireng-ireng ya mas anakan lutung tela kantong iris-irisan oleh senang wes runtang-runtung nerasi tak gulung-gulung tangisan esok-esok ya mas mundoi lombok gunung kidul akeh watune durung-durung wes nyabut sinto durung emas dadi mantune dari mana ya mas datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun-turun ke hati siji loro telu papat limo enem pitu wolu songo atiku lagi nadam bronto sapa bisa anggolek ketombo ali-ali ya mas matane telu ilang siji tiba jabangan yen rapi kondo aku tak sumbang
Borobudur ya Mas kuwi candine Magelang kabupatene mlebu budur padha senenge numpak sepur padha-padha penake Kuningan ya Mas diputung-putung sapa bisa amate Panggilan kepada Bapak Tiga Ibrahim untuk maju ke tempat sini. Sekali lagi panggilan untuk Bapak Tiga Ibrahim dimohon untuk datang ke tempat sini. Terima kasih. Awan-awan yo Mas tok anggon sapi siji dadunge loro dadi prawan aja mbatu bengi mengko mundak gondol-gondol gendruwo awan-awan yo Mas ngundai payung ra kuat dawa kandange aku gemah dirapi wong bingung ra kuat nyangga wirange Wes suwe ya Mas ora jejamu jamu pisan godhonge telo wes suwe ora ketemu temu pisan seni-seni to songo mundhak apa ya Mas jangan diuntir kalau diuntir rusak magarnya punya pacar jangan dipikir kalau dipikir rusak-rusak morilnya Wetan kali yo Mas, kulon yo kali tengah-tengah tanduran pari isih cilik padha jregep gaji dawuhe Kang Maha Suci ereng-ereng yo Mas omahe rayap omah gendeng tak saponane ngedel ngeyel kok le njaluk ijab abot enteng tak lakon-lakonane ora-ora ya Mas dipangan wedhus tapi dela geredong kae pera-pera pamite adus menganteni gandaane wan-wan ya Mas mundhai mayung ra kuat gawa kacange aku emot dirapi wong bingung ora kuat tanggo-tanggo wirange Suralaya ya Mas kae gununge Kulon Progo kabupatene Sulaya marang janjine atiku lara apa-apa tambane Surabaya ya Mas kaline mati Banyuwangi kondang santrine kalam donya aja dolali dawuhe Kang Maha Suci panas ya Mas ning alon-alon ayu peneng kulon omah ayune ora kambiyon bobrake wong omah-omah Semarang ya Mas tapi eboto kuburan ke madang mayit sembayang geng leber dosa wadah pupur geng golek duit ireng-ireng ya Mas montore kanjeng beto mriki tak supirane yen wis seneng aja mung mandeg golek ana ngendi-ngendi omahe ireng-ireng ya Mas anakan lutung telo gantong iris-irisan oleh seneng kau wis runtang-runtung yen ra sida gulung-gulung tangisan Para budur ya Mas kecamatane Kapukulan kabupatene Bengkawekal pancen misuwur ngasih-ngasih seprene Roro ya Mas dipangan wedhus
yo kali tengah-tengah aluran pari isih cilik sregep ngaji ngano dawuhe kiai Alia mas matane telu ilang siji dipanjabangan yen rapi kondo aku tak sumbang sarung pekalongan aku emak ya mas sarung pekalongan sing tak calo sarung bang biru aku emak bojo colongan sing tak calo asal sabang hulu. dari mana ya mas datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun-turun ke hati siji loro telu papat limo enem pitu wolu songo atiku lagi nantang bronto sapa bisa anggolek tombo Arang-arang ya mas omah rayap omah kendang tak saponane ngedral ngayal oleh jaluk ijab apot enteng tak lakonane Isa cilik yo mas sregep ning masjid yen gede mlaku ning langgar pandongane lewat jalur langit fidunyana wa kita azabannar gunung-gunung ya mas digawe sawah joko piye oleh banoni durung-durung wis digawe susah joko piye oleh nglakoni Semarang ya mas apike batang kuburan kemandang mayit sembayang keng grebek dosa wadah kubur keng golek duit ora-ora yo mas dipangan wedhus entek mrite legare doklae plerak-plerak pamite adus mong ngenteni kendhaane ngundhok klopo yo mas jangan diuntir kau diuntir rusak manggarnya punya pacar jangan dipikir kalau dipikir rusak-rusak moralnya Suralaya ya mas kae gununge Kulon Progo kabupatene Sulaya karo janjine atiku lara apa-apa tambane Ijo-ijo ya mas kok diundui Keseng abang ora kurang Duwe bojo kok dirusui Keseng lagan ora karuan awan-awan yo mas do angon sapi siji tatunge loro dadi prawan ojo matumbangi mengko mundak gondol-gondol gendruwo awan-awan yo mas mundoi bayong ra kuat gawa kacange aku gemah dirapi wong bingung ra kuat nyonggo wirange Ijo-ijo ya mas kok diundui Keseng abang ora kurang Duwe bojo kok dirusui Keseng lagan ora karuan Ngundang apa ya mas jangan diuntir Untir rusak manggarnya Punya pacar jangan dipikir Kalau dipikir rusak-rusak moralnya Semarang yo mas pabri potong kuburan go mendemaye sembayang gong lembur dosa wadah bubur gong golek duit para budur yo mas kuwi candine Magelang kabupatene mlebu budur padha senenge numpak sepur padha-padha
negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudah yang terang, sadawuhe dari pangeran. Prokonco ngawarono rukun Islam yoiku limo, satat loro rukun kang siji, pisuwa sira kelawan ngaji. Indone nglakoni salat kaping telune bayar zakat, ing pat poso wulan Ramadan ping 5 kaji lamun kuwasa. Bergiatlah perkumpulan ini, rahmatnya Tuhan yang dilimpahkan. Kunlah syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siapa didengar kawanmu, setiap pembela agamanya, selama-lamanya Tuhan dan negerimu. Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelani agama Islam ingkang kanthi mulya. Mulya saking apa kejaba saking agama, mila kita enggal padha angupaya. Yen ra kersa enggal bisa uga kana coba, cobane manungsa ya iku bakal tumiba, nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba. Kita enggal angupaya kanggo ngreksa maring apa, ngreksa maring duraka maring Allah lan maring agama. Mila kita enggal sami tobat. Gunung yanona bandung malayong, sarang malaikat di pinggir ganti, sarang burung yanona di pucuk kayu. Saya melihat terlalu tinggi, putung ati yen putung sapa sing ganti. Ngawarohana pemuda Jawi nama Islami, agami Islam sudahlah terang. Asal dawuhe dari pangeran. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Madadama fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Tombo ati kulimo ing warnane, maca Quran angan-angan samanane. Kaping pindho salat bengi lakonono, kaping telu wong kang saleh kumpulono, kang pat poso ing wulan Ramadan ping 5 kaji, kaping 5 kaji lamun puasa. Ini nagari namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudahlah terang. Asal dawuhe dari pangeran.
ing Allah kang sifat rahmat baca kula mugi Allah paring iman salah paring sakarat lan terus ati nuli padam ning kuburan ketakoni aranipun kanta penemu karawan akhir lamun uwong oleh iman enggal dikir lamun uwong bisa jawab kang sampurna mongko nuli ngamal bagus iku teko lan baguse ngungkuli para piyayi kuburane dina-dina teka putih kuburane mane ana candelane bisa padang kesorotan suargane lamun uwong ditakoni magap-magap para takone malaikat betap-betap mongko nuli ngamal iku teko lamun teko sinayen rasa cilaka rasa dosa ning kuburan brebes teles nuli padha malaikat ngasih adres malaikat nuli munggah maring langit ora suwe bumi iku enggal jepit Uli kamalala iku teko lamun teko si mayit krasa cilaka sebab teko rupa wong luwe ireng tundang irange ngungkuli areng rambut gembel mata mlire mambu pangar lamun uwong urip mambu masih kenger namanya Jawi kalau agapi nama Islam agapi Islam setelah terang asal dawuhe dari pangeran ini nabi namanya Jawi kalau agapi nama Islam agapi Islam setelah terang asal dawuhe dari pangeran ya prakonco ngawaro ana rukune Islam ya iku limo cacat loro rukun siji suwa sira kelawan ngaji pepindone nglakoni salat kaping telu ning bayar royakan ping pat poso wulan Ramadan ping limo kaji lamun kuwasa Negeri namanya Jawi kalau agami nama Islam agami Islam segala terang asal dawuhe dari pangeran
Ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo mbelani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking apa kejaba saking agama bila kita enggal padha angupaya yen tak kersa enggal bisa uga ketok apa rupane menungsa ya iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba kersa maring apa kersa maring duraka maring Allah lan maring agama bila kita enggal nyuwun ngapura bergiat lapar kumpulan ini Rahmatnya Tuhan selalu dilipat pada syukurlah dalam kesucian Quran khatim menjadi pedoman segala berdirimu siapa didengar kawanmu setia membela ikamanya Tuhan negerimu ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islam agami Islam saudara terang asal gawe dari pangeran ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islam agami Islam saudara terang asal gawe dari pangeran Negeri namanya Jawi kalau agami nama Islam panas ya mas ning alon-alon ayo pendek kulon omat ayune ora kepiyun bebrake wong oma-oma Semarang ya mas pabrike boto kuburan ke banda payet sembayang tinggal dosa wadah bubur ke golek duit ijo-ijo
wong pasti dadi makmum Dinana Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran. Ini negeri namanya Jawi kalau agami namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran ya prakanca ngawaru ana rukune Islam ya iku lima syahadat loro rukun kang siji isuwa sira kelawan ngaji indone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ping patoso wulan Ramadan limo kaji namun kulosa nyuwun kula ing Allah kang sifat rahman baca kula mugi Allah paring iman salam garis sekarat lan terus natif nuli pedep ning kuburan den takoni aranipun kan
Setune siksa kubur luwe mlarat isen kala jangking miwasinggat sampun rampung kati cara siksa kubur warna-warna tangine wong saking kubur tangi nomor kaping pisan rupa ketek ana donya gawe fitnah omong elek tangi nomor kaping pindho rupa celeng ana donya mangan haram omong mlenceng tangi nomor kaping telu bingung pijak ana donya gawe hukum ora jejak mu iku ayu kaya widodari ngule temaya maya kaya suwari yen dene catur brantane ra mari-mari yen den turut munggah swarga muga kori Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ngadadamam binilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi prakanca ngawerohana rukune Islam ya iku 5 satat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindho nglakoni salat kaping telune bayar zakat ping para poso ana ing wulan Ramadan kaping 5 kaji lamun puasa tinggi gunung kampung Melayu sarung malaikat di pinggir kali sarang burung di puncak kayu saya melihat terlalu tinggi mendung menjahit jarum benangnya ikan jarumnya putung hati yen putung sapa sing ganti ngaweru ana pemuda Jawi nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran ngelmu iku ayu kaya widodari
Sam